Asik. Kancane ya dipikir no boto radija. Jadi ini anu kan semayanan nganggu. Ayo. Inggih menika koleksi busana saking Ari Reza Rias Tementen. Mijil saking Gunalan Tlatah Kebon Agung Mejayan ngaten. Ari Reza Rias Tementen menika melayani paket Rias Tementen komplit. Komplit sak dekorasi, tata rias wajah menggunakan kosmetik branded. Napa malih menika koleksi busananipun sarwa komplit ngaten. Mula ya hebat ngaten nggih. Nggih pitados. Nggih. Nek bojo kula piye? Ari kan bojoku to. Oh iso bojomu. Ah sampeane ya ngono, enek oh, ketemu foto, pirang perkara to. Foto karo Ari kaya sampean kaya cemburu pengen. Wene rasane Ari bojoku sing asli wedok iki gak iso dandan ayu ngono. Lah iya. Padahal Ari asline gak ayu lho asline. Asline ngono. Wis iso dandan iso. Lah kowe ngerti nek ning pas ning anu ning kali ngono kae. Lah, hah? Pas ning kali. Apa aku ketemu karo Ari pisanan iso konangan nek dudu asli wedok pas pipis. Ya critakno reng. Ah tak barengi to. Ya. Wong wedok kok ayune kaya ngene. Ah, sirku ada PDKT tak cedhaki. Oh ngono. Lah kok Mas sirpuntene nggih, kula tak teng wingking riyin. Oh ngono. Lah tak injeng lha kok penasaran ngene ya. Neng ngarep debok gedhang kuwi lho. Lah kok handul-handul. Oh setan. Ora asli, Pak. Iya. Tapi karyane luar biasa. Oh ngono. Perias sing ora tau leren niku Mbak Ari. Cucuk ya wis kondang. Anjir. MC-ne jenengan wah kula ngrungokne jan hebat luar biasa kaya jaman Narto Sabdo. Toto basa wis ora ana sing kleru. Apa ning sampean kelemane sitok? Piye? Sampean nek MC manten iringane hadroh. Eh mesti pucet separo ngene. Ya omong opo iki? Omong opo? Agen nuwun kalon nuwun plak tumplak plak dung dung lan plak tumplak. Ha, ngene iki. Iya. Nggih. Sik nek beta panggilan. Hah? Kepada saudara Ari Reza dimohon foto bersama MC sebentar. Bos! Mbak Ari, aja cucul katok sik. Dik disuwun foto. Iya ta. Karo sapa? Karo Yogo. Wah, karo dalange. Ha. Deh, monggo Mang. Oh, ne. Deh, saderengipun wilujeng sonten sagung para tamu kakung Sumawana Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana banyu nang pinggir sawah, para tamu muga-muga pinaringan berkah. Allahumma. Ana banyu nang pinggir kali, para tamu mugi kathah rejeki. Amin. Ana banyu nang blombang, para tamu muga-muga ndang iso nyarutang. Amin. Eh paduli ngarep ngandhake awake dhewe nek utange akeh. Lho, utang niku saka tembung usaha. U niku usaha, tang niku tanggung jawab. Dadi wong urip ki sarana utang iki bisa menimbulkan jiwa yang bertanggung jawab. Cara niki penyemangat ngono to. Penyemangat. Diaturi kok. Lah kula anane gelem dadi garenge mergo utange akeh ta. Omong utange ora akeh ora sudi. Kayak ta diriwangi blubut. Ah witekno kok. Anjeh, niki sineng kuyung para tamu Pepak Ander sedayanipun. Kowe ngerti apa ora Kang Garing? Napa? Tamune kondi jajal. Mboten ngertos. Saka Kuncen. Kuncen. Kok medeni men ta? Iki enek daerah wisata religi nggih. Napa niku wisata religi nggih? Wonten salah satu makam ulama teng mriku. Oh, makam ulama. Mula ben barokah iki sing sregep teko ning gone
Yai kyai nyun. Mau aku nek teko nang Saren gak aku. Mau kapok kula. Kula niku nate sing nanggap niku juragan beras. Terus mulai niku mesti digawani beras. Heeh ngono. Enten niku sing nanggap kula niku juragan gula. Mulai gawani gula. Ah mboso enten sing nanggap kula niku usahane gawe anu maisan. Weh ngono. Mulai gawani maisan. Kapok aku malah. Malah wedi kabeh sak omah. Niki rendene mriko mendung keng mriko niku mun menti yo ngoten. Nggih kalih kula mengke tesih pindah limanggon. Lek hebat to reng. Heeh. Sing enjing wau mawon niku sepindah pun asisten. Iya. Asisten ora asisten perias lho. Asisten apa? Rumah tangga. Isah-isah, kelut-kelut. Iki bojomu ngono to. Ah, tuh metone wedhus. Niko, makan lele. Terus niki wau teng Kabupaten Magetan alhamdulillah enjing. Jam 09.00 niku diaturi kali Pak Bupati Woto. Woi, ngantor ngono to terus niki. Ora sapa sing ngandakne kantor. Bagian resik-resik sampah wis mandung. Lah niki, iki sing rada-rada gleleng niki. Dadi cucuk lampah. Oh, iki terane kelas dhewe ngono ya. Kelas dhewe. Niki mengke pindah teng Karangjati. Anu yo Tanjung Gawe ngono. Mboten, Terop kula nika payu. Dadi waya adol Terop. Kula kinanten putri Dumas cacah sekawan. Nggih, ya diaturi nyedak ngene. Cak ayu-ayu. Sini, sini, sini. Maju, maju sini. Wah. Jan. Luar biasa jan kaya widodari tenan. Oh, tenan cah kene iki hebat. Anjih lho. Ki armoto sapa? Wis, armoto sapa? Wis jok isuk nek nginceng kok ra bali-bali. Kowe iki ngali ya, Reng. Aku ki dadi masalah to, Pak. Wajahmu wis ra kena diapit. Iki sing niki, sing silep godhong ganyong. Silep godhong ganyong. Ah, apa ki irunge ndelep bathuke nonong. Asmamu sapa, Nduk? Ora manis-manis ya. Merlis. Merlis. Oh, Merlis. Kok kaya merek mobil Merlis? Kayak Mercy. Oh, Mercy ya. Omong sak kecap kok mesti kleru to aku. Sini Cayu kene-kene. Kowe iki sing ora kleru siji, Reng. Apa? Anggere ngitung bayaran ora tau kleru. Omongi sapa? Kurang 10 dijaluk. Kula niku latah kok. Piye-piye? Kulino bayaran niku 250. Dek ben dibayar 500 kula nesu aku. Ngapa mbok bayar 500? Wong kulin aku 250 tok. Oh, tak balekke 250. Cah gleleng kowe. Lah bojoku kuwi lho, Pak. Yo nuwun sewu niki wau kepepet kula mboten pamit bojo budal. Ngono. Ha witekno bojoku anger aku ki mergae terus nampa rezeki ngono. Waleh nampani sampean. Tenan niku waleh. Ora kok saka akehe. Lah saka piye? Mbak anger tak nampa rezeki ngene, Pak. Waleh aku bendina kok mung sak mene. Kudu sing syukur ngono. Ah bersyukur ide. Ayo ki mau diteruske Mas. Lah niku wah, lah iki irunge mancung tenan iki. Wuh, jan elok. Asmane sapa Cayu? Isa. Isabella. Wah. Isa ki i. I apa? Iman marang Gusti Kang Maha Suci. Kuwi nomor 1. S, besok nek wis rumah tangga kudu S setia. Oh, iman dan setia. Nek A, kuwi terakhir nek wis iman lan setia marang suamine, besok bakale aman rumah tanggane. Ngono. Amin. Gareng iki jebule bathok bolu isi ndut. Kok bathok bolu isi ndut to? Isi apa? Bathok bolu isi madu. Madu to tak kenane ndut. Masa utekku kaya ndut ya, Pak ya. Ketok ae akeh ora. Sitok ae, Pak. Sitok sapa? Ayo. Aku gumbun piantun kene kok ora ana sing elek ya. Tenan. Iki malah masalah. Merlis Isa, terus iki sapa? Iki asmane sapa, Nduk? Kisma. Isma. Isma ya cal I. I. Iman. Dua kata nggih ben gelis. Oh ya is. Is niku Islam agama sebagai panutanipun. Weh ngono. Terus ma? Ma, nggih madhep mantep
ora kenggo apa-apa sing disembah mung Gusti Allah. Oh iya, ora gampang kena pengaruh. Ora gampang kena pengaruh. Aku perasaan bayaran 150 tuh malah pinter ya. Dek mben iki bayaran 500 iki beluk ora iso omong apa-apa. Ayo. Ha iki. Iki. Nene ngadep Pak para tamu ngene. Iki beda dhewe nek iki. Keluarga Bapak Joni, monggo keluarga Pak Joni kasuwun foto rumiyin. Monggo. Mumpung menit tasih wonten cepet jasa wetawis ngaten. Keluarga dari Bapak Joni. Mesem sakde, Nduk. Loh. Anu ketok iki bapak iki anu pengusaha bangunan. Tengerane apa, Reng? Lah wong tuwa dibegel kok. Wi ben rapi. Wah, ben rapi. Lah kowe ndek kapan ke bojomu ketok ya mbok bendrat ngono. Tak blendrat lah utune lho ginsel kok 27. Dadi wis koyo cakil merongos ngene. Tapi nek untu merongos niku ada istimewane. Istimewane. Bengi jam 1 jam 2. Ah, nggon aku aman gak ono maling. Lah sebabe? Lah maling liwat ngono ki ya ngingeti bojoku nang ngarep TV kan untune merongos. Yeah. Turu dikira sing melek. Oh. Sing di omah jek melek gak sido maling. Padahal asline merongos tok mripate merem. Aja sia-sia to, Reng. Yo. Asmane sapa, Cayu? Sylvia. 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 Iki rasa diaturke ya. Utekku ketok wis kesel lek. Wis bluk ya. Ayo. Heeh. Sekawanipun joget ya. Oke. Hah? Nek gak dangdut mah iso kene dangdut ya. Iso. Oh kae lho sing nepung lho karo gayore dhuwur sing nepung lho. Heeh. Dangdut ya. Aku sing sigrak sing kene dijogeti. Sisan iki rendene ngono nek selak udan. Iya. Sing kakung pisan ya. Oh ngono, ya ya manggala ya. Minggir rene cewek sini. Ya manggala maju njelak karo Mas Gareng. Halo. Wong lanang iku kudu galak. Oh ngono. Aku kapok dadi cucuk lampah rapi tang galak dhewe diketak karo manggolone iki aku kepoyoh-poyoh. Saking wediku tak gocek ngene bae malah mendhuwur teles kabeh. Waduh. Monggo sepisan malih keluarga Pak Joni ingkang dereng foto kasuwun foto ngaten. Monggo. Iki gedhe dhuwur iki. Mas. Iya ta cucuke karo apa ki manggolone dhuwur manggolo. Manggolone katik kulitane yo masalah asli Indonesia. Indonesia kan sawo mateng. Oh iya. Kowe ketoke kok kebacut apa, Reng? Kebacut bosok sawone ketoke. Asmane sapa? Sabil. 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 Sabil wi dalan. Hah? Dalan. Mosok nek dalan. Sabilillah nek dalan-jalan Allah ngono kae. Woh ya, bener nek sok kapan ngono aku arte kok bojoku nek pamane nyumbang lali. Iya, piye? Bu, sabile ndi? Dalane ndi? Oh nek lampu peteng ngono ya aku ya teko. Iya. Bu, sabilmu ndi? Iya. Ari kan menenge to. Lah kono ora duwe sabil lho. Eh? Patah loro niki. Oh joget. Ah turun sini. Medun patah. Sini. Ah patah. Satu. Satu joget. Ngo bareng Rene. Joget kabeh. Kok disangoni karo Kang Gareng? Seket. Kok disangoni? Ah. Dirimu seket. Iki seket. Seket, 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 seket. Ah. Ngo borongane. Lantaran kula sing bayari Bos Ari. Temune dhuwit 500 teko nggonamu 250. Potong maklar. Medun, ya. Sini medun. Satu-satu semua ya, Nduk. Heeh, ini. Ayo, Nduk. Sangone dhuwur. Wong jalu digendong apa piye? Selanjutnya wah, oke niki mong. Asmane sapa, Le? Lali ya. Mosok to jenenge dhewe kok lali. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Sing prongkos sing ngono ora mbake iki, Nduk. Iki yo radil iki. Jaluk dhewe. Eh, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000. Pak De Gareng di. Ah. Piye. Aku ora bagian. Sik to. Perasaan sing gedhe-gedhe iki mau ora ana sing ngene iki lho, kowe kok santas dhewe.
Kowe anakmu, bapakmu sapa asmane? Putut Rianto. Putut Rianto, mbokmu. Yuli Ningsih. Oh, Yuli Ningsih layak. Yul, Yuli. Anakmu gualak men to. Sitoke. Kowe nggo piye lan jaluk. Lah, lan dhuwulekne ngene lho. Kowe nggo bahasa Indonesia duduk kene. Ah, mananya siap. Piye kae? Man nama ayo namanya siapa cantik? Asila asile ayah dan mama. Tuh cocok Asila. Lah itu uangnya kok ditaruh di brutu? Brutu ya gurilo. Oh, di guri. Gurilo brutu. Pak Degare enggak dikasih toh? Iya dah, aku janis tak lewangi ngemis gini loh. Iya mesorano. Bos, Kiko kan kabeh bagian 10.000. Khusus anggo Gareng, pokoknya aku Mbak Ari aku njaluk opahe bensin 2.500. Ya, 2.500. Oh, blubut mentereng lagi ya. Terus ke sing niki. Hei, iki mau. Weh, eneng kok jeneng kok lali iki loh. Raro. Raro. Oh, alah jenengmu lali ngono ya. Mau siapa we mau? Sabil. Sabil lali janji dino minggu sing tak tunggu. Kuwi lagu opo piye kok? Malah kaya lagu ya. Iya. Heeh, sing ki asmane sapa ki? Sapa iki lali ya? Hah? Sitoke lali, sitoke sapa? Sitoke sapa? Sose kok ngajak gelut apa piye to? Darwo, tak iki darwo. Ha iya. Ki dilajengne ki. Ki mesti sapa? Ayo, ayo. Janu. Oh, Danu. Janu. Oh, Janu. Heeh. Engko niki ndang joget bareng jaluke lagu kalawan dan permintaan lewung gelem ora? Oh iya. Hah? Klebut. Aja to engko nek klebus tenan awake. Lewunge ya Le ya. Yuk lewung digarap dangdut sing sigrak. Yuk. Go. Cipto Mandunggal. Ayo ayo ayo. Iki ora upacara bendera. Lah kok ngadeng bejejer kaya tugu. Yuget. Yuget. Karo Pak engko disangoni 200. Oh. Iya, sok bodho ngarep. Nggo celengan. Iya. Heeh. Yo heeh. Juget. Lewong. Yo dadi lewong atiku. Ayo.
engko bar krawitan sik eneng elektron. Bar elektron engko jam 09.00 bengi campur sari. Nah, bar campur sari bengi neh sik eneng wayang. Ah, ning kabeh kaset. Ya. Heeh, engko diteruske kuwi wae. Ma saunta wis gaman mancung sinupet. Kersane mboten kelantur-lantur. Saking kula gareng yontit tak ndungake manten. Ndungake reng. Nggih. Mas manten. Mas lho karo aku sih lucu mas e. Tenan. Iya. Mas manten, Mbak manten, muga-muga bebrayan kang winangun tansah kukuh bakoh. Amin. Keket raket tang sule taline katresnan, besok nek kagungan putra aja ragu-ragu sing akeh. Okeh anak, okeh rezeki. Kali bapak ingkang hamengku karsa ke kadang besan Sutresna, mugi-mugi pinaringan kesarasan panjang yuswa tutuk anggenipun momong anak putu. Amin. Saking kula bile wonten kalepatan punten dalem sewu, akhirus salam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Sarni mak. Kang Saran plak plak gong. Os. Kegucingan sawetawis kalian Mas Gareng Yontit midil saking Magetan panyendu panyarwe pangalem bodo namu mongso borong mugi-mugi datono Sukorno penggali sagung para tamu tumapak pahargian paripurno saceringipun monggo kawasaken hastung koro doa para tamu mboten kepareng kondurumin monggo lenggah ngalap barokah wawasan hastung koro doa monggo kucu dumateng bapak turmuji yun berkahipun wawasan doa monggo.